Spesial masih buat semuanya, masyarakat warga desa Limbangan, Kersana Brebes, SA Aku, New Arnika Jaya, King Production, Molik Jaya Audio, AJ Stage and Lighting, Nings Meta, Asyik. Jan cintane terlarang nanging abot bae. Apa bener sedok wis dipikirakan mateng-mateng dong? Senajan salah tapi kurang rasa bahagia wae. Larang dok kok pura-pura bahagia ku. Ya ana bahagia ana larang. Cintane terlarang tusuk keri lara sing tek rasa kula naruh jeneng mung perih rasa kadang sing tek aneh wis nasi Gatrik terima.
semuanya. Bapak Bawon Ibu Ina sekeluar. Mulane kano bakal ruang lanang kupang bener. Ajak salah pilih para pilih tu di lokang ribet. Yang anda menening wong dia rapi tuli kong kono ribe. Mana?